ngaturaken tari ampak-ampak Singo Barong. Pramila monggo kita lelipur sesarengan kalian paguyuban kita jaranan campur sari Sri Manggolo. Saderipun niku diselingi dagelan dhisik ben rada gayeng. Monggo. Iki lho, jagelan iki tabuhke trangtong mbok umume serampat. Apa jamong ngono wae. Tapi Mas Mas Bram iki kakak aku. Ayo mumpung-mumpung arep dulur-dulure kene. Heeh, andum sithik-sithik. Ya, serampate dhisik. Aku tak ketokke kewanku sitok. Ayo, Cak Kris. Alah yo kere kaya lumuh iram lho. Mbok sing dedeg. Beksan, sampean sing beksan, heeh, iso apa ora? Heeh. Yo. Heeh. Jan kaya alah jan kene. Alah jan di langit yang tinggi. Aku kok emeng to karo bocah iki. Amat banyak menghias angkasa. Penak jane tapi wedi aku. Aku ingin ngutang dan menari jauh tinggi di tempat kau berada. Wong beksan kowe ora cethok kene Gojali. Aku ngejali. Gojali balik. Balik. Sluku batok il siram menyang sol oleh payung muda mak jentit lelembang wong mati ora obah yen obah ngedeni bocah yen aduwe hop asoy hop joget ngenang ngene tok. Hop. Gelas-gelas kaca. Gelas-gelas kaca iki kok. Ya wes, apa ya? Gamelan. Sa. Oh. Usa. Ya Mas. Mana ndak kompak ngono mana. Piye ki? Sindene ya kecetit ya ki Mas. Kandhane. Suaraku mbak lumrahe ngono tadi. Ha, ramane dole. Mbok ya sing cetha. Ya balik baleni. Sik
Kembali. Apa sapat semayanan sih. Oh, bob iki kanggo apa ta jane? Oh, pokoknya Kirane kemeronteng. kar-karuan. Iki 2 dimensi. Oh, ya wes, heeh. Usa. Sayang. Yuk. Beri. Alakatir-tir, alakatir-tir, alakatir-tir. Ya Mas. Ya Mas. Apa lah gue? Yuk, yuk. Jangan Matur suwun. Matur suwun, Mas. Aku ditabuhi malah saya wong edan. Masa? Sing edan iki kamu kok kan sampean to ning kene. Bitepangan dhisik. Bitepangan. Alah wong mlaku kae. Iya. Mangkane lek mangan tape iki mbok aja oke-oke. Enggak tape Mbak. Lah apa? Sawo. Sawo ya, Ah. heeh. Tepangke dhisik karo warga masyarakat Rembang kene Ngadiluwe. Perkenalkan. Tak kenal maka tak sam. Tak kampleng. Wah, tak kenal maka tak Tak sayang. sayang. Dia sayang tak sih. kenal kata enggak. ambung. Mau aku lek karo iki, ambune kelek ejan kaya remas. Keadaan. Jan. Terus? Tepangke Nami kula Gareng. Gareng Iya. saka Semarang. Kediri. Wah, Kediri. Ya, Tibake Kediri iki wonten gareng ya, Bapak. Enak garenge. Kaya to? Aku iki. Oh, sampean iki. Iya. Sampean iki biasanya ya menghibur ning wayang-wayang. Enggak, Mas. Nah, nanti Pokoknya wong ning kuburan nglumpuk Pak tak hibur lho. saya tahu iki dagelan apa wongsung pendosa ta sampean iki jane? Tuh mung itu anak. Sampean ki umume hiburan ki menghibur ning panggung kehormatan, Oh, iya panggung toh. hiburan kaya ning Heeh. jaranan, acara Agustusan. Ya. Ngono kuwi. Ora kok malah ning kuburan ki nggo ngapa? Pokok membahagiakan semua orang itu berkah. Oh, ngono ya. Iya. Jeru-jeru iki jeru-jeru. Jeru. Nggih, nggih. Kaderenge ngaturaken wilujeng sonten. Nggih, Bapak sonten. Ibu sedaya. Setengah maghrib, Ingkang Pak. Sonten setengah maghrib iki. dereng. Pokok. Badhe ne maghrib. Badhe, Pak. Heeh. Heeh. Wilujeng sonten dening katur Bapak saha Ibu ingkang sampun samadhi wonten papan mriki. Saderengipun niki sedaya paring sehat nggih. Sehat nggih? Sehat. Alhamdulillah. Tak Alhamdulillah. dongane sing nyauri iki mang utange lunas. Tangi lunas. Amin. Amin. Rezekine bertambah. Amin. Mekare ya wis rampung. Lah sampean kok guyune kowekel akeh dhewe kae. Ngawur bar rampung juga eneh kok Lek ngawur. Bek Sutini kan lho lek guyu kowekel Ngomong ngono ya. lho. Bek, mekarmu akeh apa piye to? Bek. Ya ampun, tak dongane sesuk lunas ya, Bek. Kowe gendang juga Heeh. eneh ngono. Kok jika neh ya umume lunas ki ben Wah. nganggo usaha liyane, Ya. ora usah ngono kuwi, ngono. Ya. Jadi kowe ndongake apa karo warga masyarakat kene? Rembang, Khususnya Bapak Kaji sinten wau? Pak Aris nggih. Pak Aris. Aris. Nggih, niki bolone Ingkang sampun dhewe, Mas. kersa nimbali adewe ana papan Ya. kene. Mugi-mugi nggih. Mugi. Kelurahan masyarakat Kelurahan Rembang. Ya, Rembang, Ngadiluwe Diparingi kene ya. sehat, seger waras, Amin. rezeki barokah. Amin. Sing rondo ndang entuk duda, Loh, sing rondo? sing joko ndang entuk perawan. Oh ngono ya. Iya. Ora lali tugas adewe ning kene. Nggih. Adewe iki ning kene ora mung ngibur. Heeh. Lho Ngono Pak ya. Aris, Pak Adewe Aris iki itu didongakne lho, Long. Nggih. Sinten? Pak Aris itu Oh, Bapak Aris. Pak Haji Nggih. Aris. Lah nggih Pak Haji Aris dereng Pak Pur. Heeh. Dongake. Ketok Pak Haji Aris. sing tuwa dirimu lho, Kang. Oh ngono ya. Heeh. Gantian. Gantian oh. Pak Haji Aris wonten pundi papanipun? Wong nggih, wilujeng Kono, santen. kono. Alah alah kain jeding, kain Walah, jeding. paling ya- Motone kok ya. Wah. Wilujeng santen Bapak Haji Aris, Nggih. mugi-mugi Ah. enggal pikantuk rezeki ingkang barokah. Anggenipun nimbali kula sak kanca Sri Manggala. Heeh. Angsala idi barokah dening Gusti Allah. Amin. Rezeki ingkang barokah. Heeh. Usiane tambah-tambah. Amin. Terus saged minggah wonten Mekah. Amin. Terus tumbas tanah, duwe dhuwit turah sesuk ya panggah umbah-umbah bijing. Nggih. Umbah-umbah, Pak. Bijing. Njaduwe, Pak. Kok iso njaluk dhuwit? Iya. Ya umume. Damel tumbas teh. Ya aja nganggo Ya, ngono kuwi. oke, Ora lali baik. kewajibane adewe Ah, ngene. iya. Iki ya sarwa angon jaran. Angen jaran. ya? Adewe ngetokke jaran ning pagedokan. Siji boko siji, gliak waton kecandak. Iya, betul. Saiki ditokke siji boko siji. Heeh. Nah, wernane jaran ki ana apa ae, ana lanang, ana wedok, didelok bar iki. Heeh. Ana apa wae. Kadang ki lek sing putih mesti enek irenge. Sing putih kuwi mesti ana. Sing putih enek irenge. Sik to, jaran banci enek apa ora?
Wonten mangke. Enten. Lah niku sing putih enek irenge, Pak. Nggih. Sing putih enek irenge lho. Sing putih ana irenge. Mesti Contone. warna putih ki mesti enek ireng. Contone. Ya kasarane bunder-bunder nik ireng. Bunder-bunder nek Nik ireng. Apa kuwi? Ya wis. Ngetawa. Obah lho. Heeh, tak Ya wah. ben cetha masyarakat kene iki ben cetha nggih. Ya mesti putih ki enek irenge, Mas. ngono. Oh. Dadi aben warna putih ki mesti ana mesti ana irenge. aben warna ireng. Mesti ana putih. Contone. Ya ngetawa. Tak wah. Giliak waton kecanda ade nyemagane nyagane kanca-kanca. Siap. Jaran ning pagedokan. Yuk ditoke, Kris. Monggo. Giliak-giliak waton candak ya. Matur kuwi panuwun, Pak. Iki kakangku Mas Bram. Ampun rawuh jan ses. Yo. Menika Bapak Ibu, wah iki. Sigrake para kuda-kuda saking Sri Manggala. Urusan dhewe kowe. Oh, ya. Ayo gareng maju gareng. Kae lho jaranmu kok lho openono. Jarane tukaran. Jaranmu openono. Diingus ditokne siji-siji. Meng grendele gak mbok enep ah. Lah wis tak enep kok. Lah kok merucut. Lah ya usah oleh papat ngono. Oh, kemeton. Dijajarke to. Aja Kemeton. oleh tukaran dhewe-dhewe jajarke. Ayo padha baris. Padha baris, jarane baris. Baris ning ndi kowe iki harus Sejajar kene. Iki kene. Jajar. Stare. Jajar kono. Sing kene. Wah jan kere Jan angel dapat. Oh, Ini tak contoni sing apik. Ngetokke jarane Pak Gedhokan iki kudu jarane sing manut. Ora awakmu sing manut, Wah. Iya. Piye Kang? Nyilih bae. Heeh. Arek. Nemburine, aja kruntalan dhewe-dhewe. Baris. Piye lho Kang? Tahu sekolah ora? Ayo. Jajar. Siap, gerak. Hadap kiri, gerak. Wah, ya ada mundur dhewe lho sampeyan gondrong iki. Kudune sing sigap. Ngono lho. Ayo. Tahu LBB ora iki? Sekolah bolosan ning warung kopi yo ngene iki. Siap, gerak. Tangane lek siap ki mbok piye to, Cah? Tangane siap kene. Siap. Tangane ngono lho. Lencang depan. Gerak. Halah wis gondrong iki pangan lemes. Drang, tigap lho drang. Tegak. Gek. Nah. Istirahat tempat, gerak. Halah wong kancane buka tengen dhek buka kiwa. Saman buka papat wayahe. Ben Kuwi meteng lahiran kuwi. Pembuka papat itu urung-urung kok. Istirahat sambil duduk. Silakan. Gerak. Duduk. Nuk lek kamar duduk. Saya tahu LBB lho wong ki. Beh, sesuk sampean latihan mahku ya. Gawa gula, kambil karo beras ya. Esuk. Ki, kowe ayo. Sik kurang piro kae? Oh, aku gede aku. Oh, gede aku no. Ya. Wayahku ya iki. Ayo. Oi. Selak nelek darane. Hop. Wale. Hop. Hop. Kulawe. Wong open jaran njaluk gendeng. Jarane brai. Aku ditumpaki mosok padha lanange lho. Aja mbok tumpaki. Kene mburi saka wendut-kendut ngono lho.
Jan kok ram lah aku ngrasakne sampean ki. Sesuk diet, fitness. Aja mek lemu ngono iki. Manut ya. Jejer kono, ganti kowe rek, kono. Wayahmu. Sambur Ya. Ya tarik. Oh, ayo. Pagelaran kang salajengipun nggih kuda nomor 1 2 3 4 5 6. Halah kok kere. Wah. Hei sing mbok toke jaran, ora mbae jaran. sing tak tok nih jaran poel. Kok jajar pisan lah no. Jajar kono. Manut, heeh, manut kono. Lah jaran poel kok ditokke lho. Bar kowe ora aku. Ya. Ngono ki wis tak omongi kowe. Demeng aku ora apal lho, Ayo. Apa bang? Apa? Kok bodoh metu dhewe ucul kowe grendele iki, Bang? Mas Galung. Aja mbok colne. Iki jaran brangasan kok, Tra. Kuno lho. Ning ndi? Iku. Ah. Ayo, tarik Mas. Halo. Ayo. Waduh, jelungu pisan nih. Main pisan jelungu. Mbok sing tegen lho. Oh, lek dicaplok ndase. Opo kuwi? Baongan, kok baongane? Ayo men. Baongan. Hei. Baongane engko. Jar. Iki jarane sik. Heeh. Lah mamula kuwi ditutupi ngono. Ya. Mik. Sampeyan mengko ndi ta? Kidul kandat. Ora lho, atune aku mangko celok jaran sampean kok melu-melu nyapa? Bapak dikongkon bae. Kongkon bae to? Wong bae yo lancang kono. Balik, ayo balik. Iya. Nglumpuk ngono raine pisan kok. Heeh. Ya, heeh. Ayo wae kowe, tokke sitok. Kono. Ayo. Mbok Ben, tandangi kono. Ayo mbuh piye carane Mecuti rai. Hah? Ya resikomu to. Ayo diopeni. Urung nemu jarang wedok ya. Ayo diopeni kae. Ayo. Diopeni. Ha. Ayo kowe dingge samsak kowe ha. Mati nemu ayo. Ayo bongkoh ora kowe ayo. Ngono kan wis bocah ra pokro rupane kaya. Ayo. Piye jaranmu kok iso Urung teko lapangan geger galer kabeh. ya kudune dijinakke ngono kuwi Diombeni. lho kalau piye kuwi ayo Anu mimik. Oh. Aja dijepulo soro Mimik se. dimimiki Jaran iki pakane suket. Heeh. Iki enek sukete. Mbak, kuwi kembang malah enak. Heeh. Dilek sak kembange. Mie, ayo dimi. Bablas ndak gelem goceki kowe. Ngono kuwi lek ra manut ki ya ngono kuwi. Kandhane kok. Tak contoni ben jaran manut. Gocali kene. Apa nih? Gocali iki, mike. Mi. Oh ya. Mati.
Apa ki? Ganden. Bisa golek ganden barang. Ndak ana dituthuk ndase. Lah kuwi lulut to karo dirimu. Hah? Wah. Tansaya galak. Lho. Lah njaluk. Kebrahen wijarane. Oh. Oh. Manuke nyantol gedul-gedul kok, Cok. Heh, tuwek kok iso kaya ngono lho. Heh, Kandane wis suwek bareng. lah ya nafsu. Aduh, Gadul-gadul. aduh. Kowe nyapa? Iki semut lek nyokot gak tau nyokot. Lah ditokke. Ki Mang, mugi jaran sitok ki ya jaran kore tenan. Yo medan poel kok. Oh jaran. Ayo. Ditokke. Ditokne. Ayo, Cok. Cek. Oh. Karena iki bisake weh. Karena sitok. Oh, jarane 8 ate mene, tak kira 6. Jaranan 8 jandek genep. Ndak enek genep belas sih. Jarane kekuran. Lho. Ya, Masuk sitok sik gak kurus sitok. Ora njluntrung koyo wong layat ngono ya. Ayo ndang tokno timbang muntup-muntup. Ndang tokne. Muntup jan ompong. Ayo metu kene. Metu, ayo. Ayo. Geser sing apik, joget sing apik. Lah kok ompong lho jarane. Halah kere kaya mlayu lho. Wis ompong ra tak diuntu. Heh. Iki adewe sarana andum wektu. Iki sik ana tari rampok sing bareng karo Prabu Jaleng Sendri. Ya, minangkani matur suwun dening kanca-kanca warga Rembang dan sekitarnya. Selamat menikmati hiburan dan pagelaran Sri Manggolo. Matur gue manun.
lah kalah iya ya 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 oh yeah up oh awas iya ya yeah tetek kaya botula wir panjriting turangga esti rakata ingkang baja lelayu sapi oi ya bojleng laknat leno mangendamu gak limpamu ayo
Sri Manggolo. Ayo, Sri Manggolo. Yeah.